Dandanggula Putri Narpa. Putri Narpa Wandawa mengeti manis netra lilaning panembah dharma bakti gawa gawe pasuwitan satuhu tatak tutuk titi permati 1 Juni lumampah ing taun 26 Nawadasa Pancawarsa Amemetri Kabudayan dipeni Surakarta tiningrat mangastuti garaing Narpati sagung warga prayoga manunggal anut pewarah rinonce reptan pujangga agung kamot serat ing Candrarini dadi wanita tama tebung ulang wuro angrengga sangune gesang tatas titis gelis wasis samukawis Putri Narpa Wandawa Karaton Surakarta Hadiningrat Katiti Mangsan 5 Juni 1931 dugi 5 Juni 2026